Mas Kegia. Kendonging paluwati indra wang siting kagung karagan anjrah sabdaning soto kekuluru asawuran samono pan meharahin me ko pangkaton sumirat wetan soroting harun lerene praning sarira nalika samono sampun dumugi pecah sangya para raksasa pangirbah mblasah njerbabah kasulayah kados glagah kapidake gajah wondene kang tasih gesang lonjo mimis playune celak guwa mlebu guwa celak grumbel nusup grumbel celak jurang jegur jurang ing pengajap hayo pinanggih dateng sang opekek sak pejahe ngreksasa ing mangke sang binagis daya diyang lajengaken lampah ingkang sinanja teliring muhung inggalo sowan dhateng ing kadipaten Gajah Hoyo sinigek ingkang ngandel lampah nuna ingkang kinucap ing mangke datan kadhi ingkang wonten kadipaten Gajah Hoyo sang ratu Kunti Talibrata kepareng pinarak lenggah kahadhep lawan ingkang rayi sang Yama Widura nalika mangke sang Ratu Kunti nampi dhateng sowaning para putra-putra katingal sumirat bang-bang wetan
saka sambeting kondo. Anenggih menika ingkang wonten ing Kadipaten Gajahhoyo. Sakelangung asri Rengganing Kadipaten. Lamun dalu kaya Rahina, yen Rahina saya pating galebiar pating palancur. Lebet kathah ing susutya ingkang pinangka Renggan. Katelah datan kantenan siang kelawan ratrine. Pinangka panengeran wonten peksi jiwa-jiwa sajudu. Lamun to peksi minggah jejuduan kacen ing antaraning wanci ratri. Lamun to peksi sobo kacen ing wanci siang. Ingkang kepareng Renggani ing Kadipaten nenggih menika to warnani. Tilas garawaning sawargi Prabu Pandhu. Putri saking Mandura sesilih sang ratu Kunti Talibrata indahing warna hangungkuli marang citraning Bathari Suprabu sasedhanipun ingkang raka tan kepareng palakrama hamung momong dhateng Atmaja mila pantes pinangka dados tepa palupining sedaya para wanita. Nalika mangke sang ratu Kunti kepareng pinarak lenggah jinajaran dateng ingkang rayi nenggih Raden Yama Widura Satriya Wingking saking Pangombaan. Sawetawis lenggah ing sang ratu Kunti nalika mangke hanampi dateng suwanipun para putra nenggih Raden Punta, Raden Bratasena, Raden Permadi Datan Kantun, Raden Pinten lawan Tangsen. Repepeh-repepeh pindah soto minggah kromo lir soto hamat parangan sumanipun para putra. Katingal lumaksana handhap lengkah-lengkah ing kapada. Dipisuwun mangrasa mangsa sumembah lenggah tumungkul hamari kelu kaya kanjema pertala mukane. Kagiat sang ratu Kunti kaya enggal kadangu kang putra kang nembe ngabiyantara. Thank you.
yahning talaga kati langit mambang tang pasulan upamaneka Tuliwoko sumoyo sumawur lumrang kang sekara jolo iki ndak pirsani putra-putraku kang wis padha sowan mring kadipaten kula Puntadewa padha kanthi raharja sowanmu ya nggir kula nuwun inggih ibu dhateng kadhahat katedha kalingga murda paringipun prembagi paduka ibu kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ibu iya nggih punto wis ndak tampa banget ing panarimaku Bratasena kuwi padha raharja nggih wis ndak tompo paring perembagining babu kunti ora liwat bektiku wae katuro ana ngarsaning babu kunti iya ngger Bratasena wis ndak tompo permati padha raharja kula nuwun inggih ibu dateng kapun diparing perembaginipun ibu kula ngaturaken pangabekti iya permati wis ndak tampa pinten tangsen kuwi padha becik ya nggir wingi ibu dateng kapundi wingi ibu lulus raharja sowan kula pangabekti kula ibu bekti kula ibu iya nggir pinten tangsen wis ndak tampa ana kawan padha kepenakno. Nggih. Nggih. Meninggih. Nenenggih. Putraku wong asigit nggih punta padha raharja. Nuwun inggih paman. Dateng kapundi paring perembaginipun paman Widura. Bratasena padha raharja. Iya, Widura pamanku wis ndak tampa. Bektiku katuro paman Widura. Iya Bratasena wis ndak tampa permadi padha raharja. Kula nuwun inggih dhateng kapundi paring perembaginipun paman. Pinten tan sing prayogakno nggih. Nuwun inggih paman. Para panakawan padha kepenakno yen pancenana jero padha rasa sumuk metuwa sawetara ndak lilani. Nggih. Ning aja suwe-suwe. Marga mung kuwi ana dawuh ndak padha ora ngerti. Nggih. Sawise satata lenggah kulup anak-anakku kabeh wae. Apa pawartane nalikane sira kula padha ngadhep ana ngarsane keng wong nggir. Nuwun inggih. Ibu, kaparenga kula suka katerangan dhateng paduka ibu.
nalika kula sakada ngadhep wonten ngersanipun Wanerpati kaleresan ing Sitinggil karawan paran para negari Ngastina Eyang Talkanda Bapa Durna Dalah Bapa Resi Krepa dawuhipun Wanerpati Gandeng Pandhawa sampun katingal diwasa keparingipun Wanerpati badhe nglumintiraken pangwaos ing angsana Ngastina dhumateng para Pandhawa namung saderengipun badhe kaparingan pangwaos ing praja keparingipun Wanerpati mundhut kepengin badhe hamirsani pikantukipun para Pandhawa Kurawa ingkang ginulawentah Rama ing Saka Lima ingkang tegesipun mundhut dipun wontenaken pendadaran siswa Saka Lima ingkang menika ibu mawanti-wanti pamundhutipun Wanerpati paduka ibu kadhawan nderekaken rawuh dhateng ing alun-alun Ngastina saperlu hamirsani dhateng pendadaran siswa Saka Lima kajawi menika ibu kula sakadang nyuwun pangestu wonten ngarsa paduka ibu mugi putra paduka sedaya saged hanindakaken dharmaning satriya nuhoni dhateng dawuhipun Wanerpati ingkang selajengipun manggih yuwana salabetipun ngawontenaken pandadaran anakku nggih anakku Puntadewa samendhang ora karempit sing dadi aturmu kaparingi keng Wanerpati bakal dianakake pandadaran siswa Saka Lima yen pancen mangkono ya nggir punibu amung tansah paring pangestu marang anak-anakku kabeh ndak sesuwun ana ngrasaning Gusti muga anakku tansah lulus saka ing pendadaran ya mung sajroning sira padha anindakake dawing keng wong kulup aja nganti ninggal marang kautaman lan tansah engeta Purwaduk Sina menawa Kurawa iku isih kadangmu dewi pun ibu ora karenan lamun to tumindak ing pendadaran banjur nuwuhake memungsuan ingkang kalebu ing ati amarga iku ora dadi kekudangan ing pun ibu kulup Puntadewa Nadyan sira lawan Kurawa iku katone beda-beda nanging elinga lamun to sira iku wis padha nunggal sawadah mula kudu tansah ngenake marang karukunan ngenake manunggaling cipta rasa karsa lawan karyamu kabeh ya kulup nuwun inggih kaluhuran dawuh paduka ibu iya Prabu Kunti para Pandhawa ora niat bakal tumindak ala kelawan Kurawa jer ora diwarai karo Kurawa sanadyan to para Kurawa padha budidaya ngupaya marang muntaping kanepsonmu nanging kudu tansah siniram tirtaning kesabaran jroning penggalihmu ya nggir iya ya mung pangestu ning Prabu Kunti kang tak jaluk muga-muga aku tansah elinga Bratasena iya putraku bocah bagus putraku wong asikit nggir Pandhawa jroning sira kula padha bakal nindakake dawuhing kakang Merpati elinga lamun to sira kulup kabeh iku yekti dadi satriya bayangkaraning praja kekudanganipun bapa marang sira kulup tasahani ndakno laku tri prakara pinangka kanggo paugeraning
sira kulub ingkang minangka dadi satriya bayangkaraning raja. Kulub sayakti satriya bayangkara iku dadi abdi utama tumraping praja lawan bangsa. Mula tumindake kudu kena kanggo tepa tuladha. Lan manehi satriya bayangkara iku sejatine warganing praja ingkang utama tumrap praja lawan bangsane. Mula sakabeng lumaku aja nganti cinacat dening sipating liyan kang tegese makartining para bayangkara. Hayo nganti nalisir sangka ugering waton ingkang ngono. Lan manehe kulub sira kudu wiling. Menawa satriya bayangkara iku yekti darbe kawajiban ngreksa marang katertibaning pribadi tumraping praja yen pribadine iku wis bisa katertibake kulub. Sayekti engko bisa hambabar ngreksa marang katertipaning bangsa lan negarane. Kawula nuwun inggih kaluhuran sabdanipun paman. Lan maene kulub gegebenganing para bayangkaran praja sira kudu wiling patang prakara prasetyaning kabeh para satriyaning bayangkara. Ingkang sepisan kudu tansah eling setya marang praja kelawan nagara. Kapindhune kulub sipating satriya bayangkara kudu bisa anyirnake mungsuh-mungsuh ing praja ing ana sajroning kalanganing bebrayan agung. Amarga ya mung ana para satriya bayangkara iku para bebrayan darbi pangarep-arep lamun to bakal tentrem swasananing praja. Dene kaping telune kulub sira dadi satriyaning praja kudu bisa lantang sahang luhurake marang asmaning praja. Aja nganti gawe kuceming asmaning kulawarganing satriya bayangkara. Nanging budi dayanen supaya bisa hangarumake marang asmaning kulawangsa satriyaning bayangkara munggahi marang praja. Dene ingkang wekasan kulub mungguh kang dadi prastiyaning satriya bayangkara. Sipating satriya bayangkara aja kongsi katalenan katresnan marang apa wae. Awit sumurupa menawa nganti satriya bayangkara iku kena kabondo lan katalenan dening katresnan tumrap menyang apa wae, sayekti ora bakal bisa tumindak kanthi jejeg, mesti bakal nengenake banci ndemban siladan. Ya mung iku pitungkasing pun bapa tumrap marang sira kulub. Wondene yen pancen dina iki para kadang-kadangmu Kurawa bakal budidaya mamrih tumindak ingkang ora becik, sira kulub mung tansah ngelingno upamane jeniwit pipimu ingkang kering ulungno pipimu ingkang kanan. Lamun to sira kulub iku kapitenah dening para kadang-kadangmu Kurawa, malah ingkang mitenah sira iku suwena pangapura ana ngrasaning Gusti karebene enggal bisa eling. Yen mengkono kang ndok tindakake kulub sayekti sira kulub wis bisa netepi marang dharmaning satriya memayu hayu jagat. Yahning talaga kadi langit mambang tanpa sulan upamane sumoyo sumawur lumrang kang sekar jolodo. Yayah nampi wahyu sangking Jawata
Sareng kula tampi sabdanipun paman ing pangumbakan. Nuwun inggih paman. Mugi-mugi putra paduka Pandhawa tansah pinaringan enget ing Purwadyasina. Kulup punto hiyo. Bratasena. Paman Widurapa. Apa sira kulup wis bisa tanggap kang dadi dawuhku? Iya. Aku wis nampa sabdaning Paman Widura. Nanging paman ndak suwun supaya weling. Lamun Pandhawa limo kuwi watake ora padha. Ana sing mulur ning ya ana sing kebrangasan. Aku ngerti apa sing tok karepake. Nanging kula Bratasena. Kekuatan piandel kadigdayan kawasisan ingkang dumunung marang sira kulup aja nganti mok tindakake lamun durung kepengkok ing pekewuh. Iya, tansah tak pundi sabdaning Paman Widura. Sarnane wong yen luhung betah lopo kurang guling. Mang elingo salah jatmiko yen watomo kutu manis. Mure sang seming sasono samaning manungsa sami. Putraku kabeh ngir Pandhawa kula ibu. Katinimbang dadi pengarep-areping kakang Nrepati ayo kula prayoga menawa budhal dina iki. Suwe ibu kula dherekaken, monggo ibu kula dherekaken. Ayo nak dherekaken. Yayi Widura kula kang mbok. Moro ayo enggal ndak kanthi daya-daya swan menyang Astina. Nonton marang anak-anakmu kang bakal mlebu ning pendadaran. Nur iki mboten rangkung suwe kula dherekaken kang mbok ratu. Lumampah Sang Ratu Kunti Talibrata ingkang kadherekaken kelawan para putra datan kantun Kang Rayi Yama Widura. Ing mangke datan kinurcap tindaking Sang Ratu Kunti. Gentia kawuwusa.
ing mangke datan kaya lampahing Sang Suryatmaja ingkang sampun medal saking kita kawahanan. Kisah ingkang datan pamit kelawan ingkang Rama Adirata dalah ingkang ibu Nyai Nada. Lon-lonan tindaing Sang Suryatmaja giya kandhek aning madyaning gendha catur. Kung kanduan rimang lerleno tanpa kanen yen tantu semengku tiah kutomo ing rumangsa lega rasane atiku karena dina iki aku wis bisa uwal saka jroning kutha kawahanan. Banget-banget oleh wong tuaku ngeker lawan aku datan kaparengake metu saka jroning kutha kawahanan. Ngelingi lamun ta Bapak Adirata dalah ibunya Inada putrane ya mung aku. Mula nganti pesaban kuwadoh pitik sebab saka kineker dening wong atuaku. Ing mongko aku krungu pawarta jari negara Ngastina nganakake pendadaran siswa saka limo. Ing mongko nadyan to aku ora saresmi dadi siswaning Sang Pandhita Durna. Lelantaran amung nonton yekti aku uga sedhithik bisa necep kawring Sang Pandhita Durna. Aku bisa ngupakara bisa angladi sing tanpa digurani dening Sang Pandhita Durna. Ing mongko wong tuaku iku makartine mung dadi kusir hangusiri kreta Ngastina titiyaning Sang Nerpati Drestarata. Aku kepengin banget bakal ngatonake marang kabisanku ana samadyaning pendadaran. Tak kira mesti bakal padha kaget lamun to nyuwurpi marang kabisanku. Apa maneh lamun to aku iki mau lunga pamit lawan wong tuaku ndak kira ora bakal dikeparengake mulo nganti aku lunga tanpa pamit. Nyuwun pangapunten Bapak Adirata dalah ibu Nyai Nada. Paripaksa kula mboten nyuwun pamit karena kemedah-kedah kepengin badhe nyumerepi pendadaran siswa saka limo. Bakal ndak rancake marang laguku mbok menkom selak tininggal dening ananing pandadaran ora bisa nonton kaya ngapa gridaning putra-putra siswa saka limo. Thank you.
soroting pandam suma hamadangi jroning pasarean. Ngenani wedana remu-remu kalingan ngangrangan. Sanjiah manahan kung sumungkem guling. Yayi Ratu Kunti Talibroto, Podho Raharjo praptamu Yayi. Kula nemu inggih Kakang Nrepati, awit mundi pangestu paduka lulus Raharjo sowan kula. Sing nderek sapa? Kadang paduka Yayi Widura. Widura prayogakno. Nuwun inggih Kakang Nrepati kados mboten kirang prayogi. Pandhawa ya padha prayogakno dhisik. Nuwun inggih, Wo. Iya, Wo. Nuwun inggih, Wo. Nuwun inggih, Wo. Nuwun inggih, Wo. Ngger. Kunti Talibroto winantu Raharjo. Nuwun inggih. Dateng kapundi paring perembaginipun Rama Penemban pangabekti kula mugi konjo. Iya, nggir. Wis ndak tampa. Widura padha Raharjo. Nuwun inggih Rama dateng kapundi. Bekti kula katur Rama Penemban. Iya, nggir. Widura wis ndak tampa. Rumangsa bungah rasah ning pun Kakang. Yayi Ratu wis kepareng rawuh mring Raja Ngastina. Ingkang wigatine Yayi, sira bakal ndak dherekake amirsani oleh-olehane anak-anakmu nggone padha swita lan pandhita saka limo. Mula bakal tak anik anake pendadaran ing pengajap. Sewanci-wanci pun Kakang lumintirake panguwasa aja nganti padha ngawekane sekabeng para putra-putraku. Kawula nuwun inggih kula nderek mangayu bagya dhateng kepareng paduka Kakang Nrepati. Lajeng badhe kawiwitan benjang menapa? Pangrasanipun Kakang ya wis dina iki kang prayoga ingkang diwiwiti. Kula nuwun inggih kula namung nderek keparingipun Kakang Nrepati. Yayi Pandhita ing Sukalima. Nuwun kula Kakang Nrepati. Apa sakiran wis cuma wis kabeh ubo rampening pendadaran. Kawula nuwun inggih kados sampun kula sawisaken namung tenggo dawuh paduka Sang Nrepati. Yen pancen mengkono prayoga diwiwiti dina iki. Katangmu padha waranten becik. Besok hamendemo Paris. Paris kang prayitna. Bosaron pon ing kula nyuwun pangestu ibu, kula nyuwun pangestu ibu, aku njaluk pangestu. Kula nggih nyuwun pangestu, kula nggih nyuwun pangestu. Iya nggih, anak-anakku kabeh aja ninggal marang kaprayit nantansah elingo yonggir. Nuwun inggih Wong Nrepati, kula nyuwun pangestu. Saha yang Panemban. Iya nggih, anak-anakku Pandhawa ndak pangestoni muga-muga lulus saka ing pendadaran. Iya nggih, putu-putuku Pandhawa kabeh pun kaki paring pangestu muga kasembatan kang dadi pengajapmu. Kula inggih nyuwun pangestu Rama. Iya Kurupati ndak pangestoni. Eyang nyuwun pangestu. Iya nggir. Kurupati ndak paringi pangestu. Bibi kula nyuwun pangestu. Iya kula Kurupati. Ora liwat nyangoni
Basuki lan tak pengestoni muga Raharjo kang mok tindakake. Ning mawanti-wanti pitungkas kula nggih. Jroning nindakake pendadaran kudu laku jujur. Sapa sing ora jujur man ya ucapku kudu lebur. Nulun inggih. Wis ayo Yai Ratu ing gandak kanthi munggahing panggungan. Monggo Rama tumi kula dherekaken miwiti amirsani. Nuwun inggih kula dherekaken. Ayo nggih anak Prabu. Kula nyuwun pangestu Sang Merpati badhe miwiti nggulawentah dhateng anak-anak kula. Iya Yai Penemban. Mangsa bodhowo Yai Penemban. Sana karta marmo citrangsa traksi dharma gati lan kowe satama lan kabeh anak-anakku Kurawa. Kula lan nuwun kula. Lha nuwun kula. Iki wis ana undang tumuli diwiwiti ananing pendadaran siswa saka 5. Mula wanti-wanti welingku nyangguwe lho nggih. Dawuhku ngarep aja tak liriwakake. Kowe bisane mukti yen Pandhawa wis mati, yen Pandhawa urung mati kowe ora bakal iso mukti. Ye. Mula mengko yen wis ana jalarane aja nganti ngawekani tumuli diprawasa si Pandhawa nganti temengko pati. Nggih, ayo padha nyedhaki ana ngersaning Sang Guru. Pati lan Punta Dewa. Kula nuwun wonten dhawuh. Keparinge Sang Merpati kinen miwiti pandadaran dina iki. Nuwun inggih. Lajeng paringipun Rama Guru ingkang pundi rumiyin ingkang kedah dipun miwiti. Nuwun inggih ingkang pundi ingkang kedah dipun miwiti Rama. Dina iki ndak miwiti sangka jemparingan dhisik. Titis-titisan jemparing. Nuringgi. Mulai padha nyedhaki wit gerda kawisan pepethan manuk enggal padha ngatono marang kabisanmu. Monggo kula dherekaken.
Kurupati lawan sira punta? Nuwun kula. Nuwun kula. Kurupati pinangka wakiling Kurawa, punta dhewe pinangka wakiling Pandhawa. Marwa sepadakno. Ing plogro ing wit kaya ana pepethan manuk. Iku pinangka kanggo lesing jemparing. Nuwun inggi. Kenal tak arani lulus ing pendadaran, lamun to bisa hangener netraning pepethan manuk kae. Yen ora bener mripate, kuwi durung kena tak arani lulus saka pendadaran. Nuwun inggi. Lajeng pundi rumiyin ingkang kedah miwiti, menapa Kurawa menapa Pandhawa? Tak jaluk sing tuwa dhisik sing miwiti. Yayi Bunto, nuwun kula. Para kadang kurwa dhisik ingkang amiwiti, nuwun inggih nyemanggaaken. Nyuwun pangestu Rama. Ya muga lulus saka pendadaran jare Kurupati. Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra Dibya. Ing mangke sampun hamapan arsa nglepasaken Warastra ingkang pinangka lesan. Nuwun inggih, nitraning pepethan manuk. Jroning mentang ing pangangen ingkang rinaos datan peksi ingkang wonten plogor ing wit. Ingkang pinenggalih muhung singang sono negari Ngastina. Kang ginambaraken benjang menopo kelampan sang Kurupati sakit lenggah dampar. Mila datan mokal, lamun to datan pratistes ngeyohan jemparing. Sareng kalepasaken Warastra datan dawah nitro, ananging dawah wonten dadaning peksi. Kurupati kowe iki gak kepiye to, Ngger. Lawang sing diles ki mripat kok keneng dodho iki gak kepiye to, Kurupati? Nyuwun pangapunten, Rama. Kowe aja gara karo pun bapa tak takoni wangsulana sing temenen. Iki priwun. Jroning kowe mentang langkap mau sing tak pikir apa? Nyuwun pangapunten, Rama. Nalika kula mentang langkap kisruh pikiran kula ingkang kula manah benjang menapa kula kelampan dados tiyang mukti Nyakrawati Mbau Dendha. Wah, lang kuwi salahe ning kono kuwi. Lawang mentang langkap kok sing dipikir kok ngalor ngidul iki gak kepiye to, Ngger. Durung lulus kowe, Ngger. Wis ayo semingkir dhisik, kudu gedhekke nyang gladen dhisik Kurupati. Yen mangestu Rama, lho badhe mentang langkap lho. Ingkang minangka lesan menapa menika? Sing kanggo lesan kuwi mripat manuk kae lho, Le. Oh, niku. Eh, mengke kriyen kok tak ngombe kriyen. Traksi gorene arake, gorene tak ombene ben titis lek kunjung pare. Monggo kiraku. Ya iki botole gorono dhisik. Endi. Langkape endi tak jemparinge. Tak lese mripat pepethan manuk kae. Kene tak ngombe sik. Tak ngombe sik ben titis lek ku jemparing. Kene kuwi ciune gorene tak ombe sik. Wah, gak kepiye to, Ngger. Wong arep jempari kok diombeni sik. Kajenge titis. Kula niki nek ajeng jemparing nek dereng kula ombeni ndak boten titis. Ya wis kono Mas Sabodowa. Layak to kok. Nggonmu kae kok botol pirang-pirang ibake nek arep jemparing ngombe sik ngono kuwi ta. Nggih.
Pensang langkapku. Wah, kene margan hilang mripatmu, Nduk. Mentang langkap kasandangan Warastra. Eling-eling bubar nginum. Mumet sang Dursasana. Gelayaran genyut nyandak langkap. Saring kalepasaken tan kenging mripat malah kenging brutuning manuk. Ya wong bola bali Dursasana. Dursasana iki apike mung werna loro kok siji foto loro kondangan kuwi apike Dursasana. Apik-apike neh ngombe kaya kuwi mau mlo nek kon jemparing ya ora iso kon titis ki ora iso. Apa eneng ta? Sing dilas kuwi mripat kok kena brutu iki rak wis mingre rak adoh banget to iki. Kena mripate kena. Kenang. Rak tenan to. Wis iki singkirna kartamarman kakangmu iki. Dewa nuwun kula. Ing kami pitana nggih, nuwun inggih. Nyuwun pangestu tumuli kula badhe ngeles mripat manuk menika wau. Ya, ingkang tindakno tak pangestoni. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lereng tanjing sang mawes candrung. Sang Punto Dewa mentang langkap sinandangan Warastra. Ing cipta mung angles netraning manuk. Nalika samono jroning mentang langkap panggalihing Sang Punto. Ing mriku lajeng konjem dhateng Kang Ibu Sang Kunti Talibrata. Hamenggalih dhateng Kang Ibu. Hanggenipun katilar sedha kelawan ingkang rama. Henget Sang Punto sadunia temojo ingkang bekti dateng Sudarmo. Ketang ulasipun dateng Kang Ibu satemah ing mangke. Ngaregeli pamentanging langkap satemah. Warastra lumepas datan kenging netra ananging kenging cucuk ing manuk.